angkat dempel meriki doro kula kresna sami wilujeng. Iya Kakang Semar, sak tekaku ana karang kadempel ora kurang sawiji apa, nanging ana sawijine kang kudu tak aturake kelawan si Kakang. Babakan penapa Ndara? Sing lehku gumun iki lho, Kakang Semar kaya ndak tak takon. Lah terus pundi? Ilang Semare ora ilang Ismayane. Lah nggih semanten ugi panjenengan. Ilang Kresnane ora ilang Bathara Wisnune. Dadi kula kali panjenengan menika TST tahu sama tahu ngoten. Nek diceritakne mungkin malah kokean wektu dadi cekaos serbuke napa dipun aturaken sak menika. Iya Kakang, kepiye? Kula tingali saking mriki paduka wau dawuh kalian Ndara kula Werkudara niku pun bener napa dereng? Kakang, si Kakang ngandharake aku dawuh karo Yayi Werkudara ki wis bener apa kleru? Karepe piye? Panjenengan mriku dos pundi to Ndara? Dados pamong niku mboten gampil. Kala wau Ndara Werkudara badhe bidal rajang kridanipun Sang Prabu Jarasandha. Bocah dereng tumandang kok pun panjenengan kandhani pengapesane niku karep panjenengan pripun? Napa panjenengan namung badhe pamer yen panjenengan niku titis Wisnu ngoten napa dos pundi? Aja galak-galak Kakang. Mboten. Serius kula niki. Menawi paduka nggadahi panemu utawi gagasan bilih ingkang paduka tindakaken menika leres menika, menawi kula lepat. Klerune ana nggon ngendi? Didik bocah menika ingkang sekawit kedah dipun paringi kesempatan supados bocah menika nandang tumandang karya anut kadiwasanipun utawi anut menapa ingkang sampun dipun sinau. Menawi kula tilik saking mriki paduka wau saged kula ibaratakan wonten ujian nasional panjenengan pun bocorke rahasiane ujian nasional niku bener napa kleru? Aduh, nyuwun pangapura Kakang. Bubur senadyan top pun panjenengan kalian Ndara kula Werkudara katus mekaten ning niki tasih dereng telat kula pinten. Banjur prayogane piye Kakang? Niko Ndara kula Werkudara tasih tanding yuda kalian Prabu Jarasandha saknyatanipun senadyan to paduka paring utawi medharaken babagan pengapesan saknyatanipun Prabu Jarasandha rak mboten saged pejah. Iya Kakang, pancen tetelo mangkono. Katone ana kekuatan liya kang ndombani kelawan si Jarasandha kae. Nggih, leres. Ndara kula Werkudara menika nembe ngadepi tigang poin lan saged kula ibaratakan Prabu Jarasandha menika weduse. Lho kok
malah rebukan wedhus iki pita, Kakang? Wedhus menika wonten ingkang ngingu. Lah, ingkang ngingu menika mestinipun nggih wonten bendaranipun. Aku durung mudeng. Alah, pripun to jenengan niki malah etok-etok mboten mudeng. Kula tingali saking mriki niku wonten ingkang mboten beres. Mengke juragane wedhus bagian kula jenengan sing tukang ngingu wedhuse nggih. Oh, mangkono. Ya wis yen to pancen mangkono, ayo dirampungke ning negara dhuwur ateh nggih, suwawi kula dherekaken. Kowe wong paham para Werkudara. Tatang ana kridane Prabu Jarasandha. Meh rahina semebang wang karuna. Katine sing ora apa. Dibalik. Aduh, kakak itu marah aku kebuah, kakak itu. Ayo, arem layu yang nanti gue turgok parek gue. Eyo. Tenan Kakang. Eh, bola balik kowe Durga. Kowe iki apa ora jelem? Nggodha marang omonganku. Terus mari ngono gagar wigar tanpa karya akhire mung konangan. Saiki kowe konangan meneh kowe ya. Anggepmu apa? Kowe kapok kowe. Wes. Wah. Ah, es ngene sik. Gang, apa truk? Kowe iki ngopo? Agak tak rekam truk. Bareng ngono tak upload ning Facebook. Tak tulisi pelecehan oleh Semar.
Ayo kapopo ora kowe. Aduh Kakang Semar, aku kapok tenan Kakang Semar. Ayo ke minggat. Batobat, konangan meneh. Alah, Kakang Semar pula balik aku arep giri godo marang ngomonganmu. Sak nyatani kaya kaya isih weruh wae. Sak iki tak akoni aku kalah Kakang Semar. Nanging titen ana yen ana wong nanggap meneh. Kakak tak godo anak putumu sak ngomonganmu kabeh. Saking kudo sang guru kula yen tan mutusa sang sri ora dalah iki jebulane pepalang kang nyata pepalang kang gawe gagal kabeh apa kang bakal dadi kegayuane anakku si Jara Sandha kowe lak Prabu Kresna apa kowe lak Nyai Jara Nyai Jara teruske tumindak kang kaya mangkono arep kaya ngapa tumindakmu ning sak nyatane kautaman mesti bakal unggul ora bisa angkara tetep jaya utama tetep unggul mumpung usah ana dina kang prayoga isih ana kalau dangan kanggo mertobat dina iki sira tak paringi kalau dangan supaya tumungkul ana ngarsaku ora bisa anakku Jara Sandha kudu tetep kesempatan apa kang dadi sediane aku ibune aku sing ngrumat wiwit cilik kok anakku mau siji Jara Sandha ora ana liya tak temu tak openi tak gedhekke nganti wujud sampurna saiki wis dadi ratu kudu kesempatan Nyai Jara sawang napa kang katon Nyai Jara aduh sang yang pukulan Bathara Wisnu ngaturaken sedaya kalepatan kula nanging awon ngatos menapa ingkang kula tindakaken menika mliginipun kangge kamulyaning anak supados anak kula menika kagungan derajat ingkang mulya sanesipun boten-boten malih kegayuhan ibu kalian anakipun. Nyai Jara, aku mangerteni kanthi sak tenane. Yen to sejatine sira iku senadyan to wujud wala
nanging rasa pangrasa ing babagan katresnan ibu kelawan anak. Kuwi nyata, kuwi ngeglo, iso tak rasake kanthi ati kang jero. Mula kang bisa kaya iku. Iki Pandhawa arep ngadani adicara sesaji raja Suya kang syarat-syaratane kudu mbutuhake raja kang watake angkara hambeke siya. Upama ndak jaluk anakmu minangka dadi tumbale sesaji raja Suya kepiye Nyai Jara? Sinuwun sesembahan kula. Estonipun kula sampun nglenggana ing reh menika. Pilih angkara murka menika kedah sirna saking muka bumi. Jono tanda kuwi arep mati lan iki jono tanda anakku sing tak terus lan. Nek kowe mati terus ibu piye gen? Piye Nyai Jara? Kula lila lahir batis pilih patuh kepada yang menjahi anak kula minangka dados tumbaling sesaji raja Suya nanging wonten syarat-syaratanipun. Syarat-syaratane apa? Ibune kudu campur luwih dhisik tinimbang anake supaya ibune ora mangerteni marang batine anake. Kula kinten menawi paduka badhe kersakaken anak kula Jara Sandha sumangga kula lila lair matos. Nanging kula suwun kula paduka sampurnaken rumiyin. Kula tresna sanget kalian anak kula Jara Sandha. Yen to pancen mangkono ngora gage wengakno netra batinmu sedhekepo sira bakal tak wenehi dalan supaya bisa sampurna. Mungkin matur sembahan pun sangat lan kula badhe titip wonten negari Giri Basra menika tasih wonten Alendra sangang dosa pitu ingkang dipun kunjara dening anak kula. Sumangga dipun beto mawon dhateng negara kamarta kangge cangkeping tumbal saji karo Raja Suya. Iya, matur nuwun banget. Kula kinten pekaten sumangga menawi badhe nyampurnaken kula. Iya, pengakno aja gelo. Boten kula sampun ikhlas lahir batos tenan. Estu ya. Dina iki Nyai Jara sampurna. Nyai Jara ilang moksa sak ragane. Thank you.
delapan kok kado sebekatan gedoro iya potuko kok brebes niku enten apa aku ora apa-apa kakang lha niku medal lohipun ngoten kok kowe ya metu luwe ngono kok kula ngraosaken katresnane Nyai Joro kalih putranipun nyoto saged tinulat dateng sinten mawon iya arepa dikaya ngapa tresna kang satu kuwi tresna ibu karo anake ora ana liya nggih sampun mboten langkung menika prayogi kados pundi nika Joro Sandha badhe dipun sampuraken sak menika napa napa mangke telung jam leh ngoten ning nggih niku kita janjine kan jam 12 entek. Nah, begitu jam 12 lewat 5 menit itu dihitung 2 hari. Dan honornya double. Bahaya. Yai Werkudara. Wah, opo? Kae sampur nak no kang go cara kang kaya mau ya. Yo budal. Joro Sandha dening Sang Werkudara. Dupi miyarsa tandha ingkang sampun kadhawuhaken berkat nitranipun kajojoh wonten bathuk katarik mandhap. Lah niki mati tenan. Pejah salaminya Sang Prabu Joro Sandha kecuali nek sing nanggap meneh ya to. Dadi pecah Sang Prabu Joro Sandha. Jai Prabu Joro Sandha ingkang ngateges paduka badhe damel kamulyaning tiyang kathah utawi negari kathah.
Monggo kita sami-sami muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang urping tumati. Sedaya kahanan ingkang wonten monggo dipun syukuri mawon. Amargi semakin bersyukur semakin berbahagia. Kula kinten ngaten. Selamat ulang tahun, selamat hari wayang sedunia. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Jayalah selalu wayang. Kami sekeluarga sampean. Kami mewakili seluruh kerabat kerja yang bekerja pada malam hari ini. Cokro Biwo dan kawan-kawan terbukti luar biasa. Ora umum. Yeah. Mugi tansah rahayu salaminyo akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Unima. Tutup lawang si Gudoko. Demikian tadi seluruh pakaian wayang virtual oleh Di Gamblang Carito, persembahan spesial dari Unima Indonesia dalam rangka Hari Wayang Sedunia. Kami yang memadurankan acara, apabila salah ucap salah kata mohon maaf. Jayalah selalu budaya Nusantaraku, jayalah selalu wayang Indonesia. Hanjayeng Bawono. Matur nuwun. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.